100 balon hijau. Alah, wis. Oh, kono semangat ya. Niken Salindri sangat puas. Ayo jambret saya. Tolongan aku. Kok dilanjut Lah, kok ya, Mbak, tulungin iki sik jam piro? Iki sik jam piro? Kecele. Kowe iki diprank karo Niken koyo gelem merah. Lah kok ditulungi terus. Lah ini the best singer terbaik Jawa Timur loh ini Bapak. Kita undang nggih untuk spesial performer sama Mayangkara Music Ambyar. Kita sambut si cantik jelita Niken Salindri. The show starts in 3, 2, 1. Ladies and gentlemen, you ready? Kasih tepuk tangan yang meriah untuk hadirnya si cantik Niken Salindri. Tepuk tangannya mana Bapak Ibu? Wow, luar biasa. Boleh minta tepuk tangannya kembali untuk Niken Salindri. Ini lagu yang paling ditakuti dari sekian banyak penyanyi. Tapi dengan sangat indah dibawakan sama Nduk Niken Salindri. Alhamdulillah. Saya terharu loh Dek,
Karena kalau kita itu menyanyi itu kita harus tahu dulu lagunya. Betul. Jadi kita itu harus tahu kisahnya di dalam lagu itu. Betul. Terus kita harus menghayati seolah-olah kita itu merasakan di dalam lagu itu. Dan kamu menjiwai ibu eneng kono lo sampai dlombong. Sampai enek sing nangis ya koyoke Mas. Aku dewi yang ngono lho. Musane. Apa iki mau judulnya? Nirmala. Nirmala itu diciptakan seorang ikan. Insan. Lah kok ikan iki? Ayo ikan enek Oh, insan. anu siluman berarti. Hah? Siluman. Lah kok Kok ikan? Kan ikan enek Insane. insane. Oh. Heeh. Orang ngono judulnya kan. Lah kan Insan itu padha-padha manusia. nirmala, padha-padha nirmalane. Lah iki mau nirmala Jawa. Jawa. Lah sing diciptakan wi nirmala Dangdut. Udah, Melayu. Lagu Melayu. Iya. Oke. Alhamdulillah Mas Jaka. Alhamdulillah demikian. Kita bisa hadir di sini. Ini termasuk Blitar pelosok. Selatan, Blitar Selatan. Oh, Blitar Selatan. Sidik wae wis pantai iki. Oh. 5 kilo nggih Bapak Ibu. Pantai apa? Pinten kilo? 5 kilo nggih leres nggih. 5 kilo. Pantai apa? Pantai napa, Pak? Oh, Jolo Sutra. Kathah ulame nggih kathah. Lah jenenge laut ya oke to. Ya berarti sesuk isuk bablas ning pantai wae iki. Leres itu tanggapan lho sesuk. Ora sadik dong ae. Pak Niken, Iya. satu kehormatan malam hari ini kita hadir Iya. di kediaman beliau Sahibul Aja Bapak Sutik sekeluarga. Iya. Dalam semarak pesta pernikahan sang putri tercinta ada Mbak Puja Kusumawati dan juga Mas Rio Jeffrianto. Iya, Piantune panggilannya lengkap. Mbak Puja. Panggilannya Mbak Puja sama Mas Rio. Oh ya, Mbak Puja dan juga Mas Rio semoga diberikan piye ya? Apa? Semoga menjadi menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Semoga langgeng Amin. sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Amin. Semoga satu untuk semua. Nyapa to kok semua iki ya. Satu untuk selamanya. Lah kok semua iki? Ya, ya. Angkot apa piye iki? Donganipun kagem panjenenganipun Sahibul Aja Bapak Sutik napa, Dik? Ayo, Buat ya, Bapak Dik. Sutik iki, Bapake Mbak Puja. Nggih. Oh, Bapak Sutik semoga sehat selalu panjang umurnya. Awet leh ngomong anak putune. Terus? Wis pokoke rezekine kathah barokah turah-turah ora lokak ning malah Amin. kebak. Ya tadi Iya. sama ngendikane iki mau anu didangu Pak Sutik mengke dalu nyipeng riki, Dik. Ngoten to? Iya, Saman purun ora nyipeng kene? nyipengnya apa tuh Mas? Nginep kok kaya nyipeng kaya Nginep. Saman kok bingi nginep kene to? Lah apa dulur kok nginep? Lah Bang kita ora dulur. Lah saman apa ora dianggep anak? Ora iki, Mas. Mosok to? Belas sih. Lah Lah mau biasanya dianggep anake disangoni lagi belas sih. Urung paling ya urung paling urung. urung lho. Piyantune pundi to panjenenganipun Pak Sutik? Pak Sutik. Pak Sutik. Iki mesti jenenge Pak Sutikno. Ora enek none Oh, iki ora ora enek none. enek. Panjenengan Biasanya lho, Sutik ning ki kene enek cetha none. wela-wela iku lho paring asma Pak Sutik ugi Ibu Sulika. Sing sampean dongane Pak Sutik Ibu Sulikae dereng lho, Bu Dik. Sulika ya wis padha ae muga-muga awet le ngomong anak putune Oh, wis ngono. ngono wae. Terus Wis wis ngono to. pisane pisan. Ya Mugi-mugi pisane muga-muga ya awet le ngomong anak putune wis kuwi mau lho Mas. nggih, nggih sampun. Saiki sampean dangu warga masyarakat Sidodadi monggo Mbak Niken. Sugeng dalu buat ibu-ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh nggak denger ini kupingku apa suaranya ya. Koyoke yang Lagi dong yang lebih semangat dong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Masih semangat? Masih semangat? Halo. Halo. Kok koyo Eh. teletabis ngono kata? Halo. Ayo kita membuat permainan. Apa permainane? Pokoknya deretanku tekan kene iki. Kita. Heeh. Sik. Di watese ndi? Kuncine kok tengah ini. Batese. Heeh. Batese. Lha. Kenapa ini panggungnya? Mas Ora, Kru nyuwun tulung iki sampean Ancane solasi. ya roku iki lho Mas, rada sumuk ngerti gak kupuku dromos. Ya jadi ungkapin. Batasku kene iki. terus. Kita tengah-tengah iki to. Heeh. Gak deh, batasku kene. Endi? Batasku tekan sekso kene terus rono.
batasi sampean kene. Lah iki lho pendukungmu akeh heram, lah pendukungku mek sak menit iki ya kalah jelas e. Hah? Iki apa permainannya apa sih iki? Nyanyi banter-banteran. Yo, lagune napa? Ya sembarang, kita Balon- harus kreatif. Iya balon Kita kuada harus 5 kreatif. ya Bu ya. Meletus balon hijau sing bengok dor banter dhewe sing menang ya to. Ya ora. Lah piye? Kok lagune lagu zaman sekarang ae. Apa lagune? Ya mbah. Siapno Mas Kevin. Ayo. Pokok aku engko sebelah kene sampai tekan kene, sampean kono sampai sebelah kono ya. Kene ya. Ya. Kita nyulek kene. Ya ya. Ayo lagune apa? Kene melok ya Bu ya. Bu, Dan semangat kita nyanyi bareng-bareng ya. jenengan daerahnya Mbak Niken tuh. Halo. Loh, sing kene ya melok, sing kene iki masih bagianku melok. Halo. Halo. Coba nadanya D Mas D. Aku urung loh. Aku urung. Oh iya, ndang. Anu sponsorku. Dah, jajal. Bapak Ibu kula ditulung nggih. Jenengan kalah ning mriku nggih. Nggih. Halo. Oh, banter guna aku ora. Ayo. Kalah lho sampeyan iki. Aja kalah. Kene iki luwih akeh lho. Oh. Suarane Pendukungku akeh iki masalah, Josis iki. weh. Ayo. Ora iso aku rene iki delok entian ambek son iki. Ah, ah. Sing banter. Piye? Sapira? Lagune piye tadi? Nanging apa ya ya. Alah. Wis. Benang. Oh, kono semangat ya. Ayo, Mas Kevin nadaku, Mas Kevin. Mas Kevin nadaku sik. Iki aku tak ngecek iki wong kuwi. Mau wangsuli apa gak? Hah? Oh, tak kai kesempatan wangsulono sepindahan. Yo, aku sik nang iki Nah, berarti. aku wong Sing alas. banter. Ora ngerti kono ki ora ngerti lagune. Nanging apa Alah, ora ada wong ya, isin aku. Oh, kapok ora we. Isin. Nah, piye? Tak kai kesempatan pisan kas. Ayo ndang jajal. Ayo pisan kas. Oke. wong kok ngene kok di Oh, yo balik kan ke ya, Pak banter ya. iki. Saing keyo Oh, yo akeh bae yo. Oh, yo. Nah, ta oh ya oh aku ya Wah, yo penak iki. mongsaku aku mencintaimu. Ndang bagianmu saiki. Ku berharap engkau mengerti di hati ini. Kuimu lho, pasukanmu lho. Ikan salindri. Alah gah tuwek. Tua aku nyapa. Aku mau angin ngene iki yo menolak untuk tua loh, Ken. Kamu ngerti Nyapa? malam hari ini malam apa? Malam Jumat Kliwon. Salah. Apa? Malam hari ini kamu cantik. Enggak malam hari ini tok kita ikat lahir. Oh iya ngono ta ya. Oh iya. Saiki Bu nek ditulung nggih, kula dibantu nggih. Sae kelas mawon. Mboten usah kedah kados Mbak Niken mboten. Namung kula sagete namung lagu cilik. Meletus balon hijau. Loh, akeh aku to. Keh aku kan. Oh, kono mau sak mono kan sampai kau buri kan lho kan. Aku mek karo wong pawon iki lho. Meletus balon hijau. Piye? Saiki piye? Meletus balon hijau. Kuwi diwangi karo wongku Piye to kowe iki? Kene yo melu bengok lho iki mau. Gak iso mangga menang aku. Ayo, ya wes ganti lagu ae. Ayo. Ya wis tak nyanyi. Ayo, mohon monggo. Wayang Koro, Lagu musik. nyanyi apa? F. Yo. Nanti kameranya ditekan semua ya. Yang semangat dong. Gak suka aku mbak ibu-ibu. Nike,
Salindri luar biasa. Kenapa kalau aku habis nyanyi suka dikeplokin? Lho pancen apik tenan lho, Nduk. Karena itu membangun semangat aku. Bapak Ibu nedhi tulung jenengan keploke melih, Bu. Alah, jet. Bocah kok ya, yuh. Gede ya, Nduk, cintamu ya. Hah? Gede ya cintane ya. Ya Kak. Lelek ngene kan cilik, ngene tok. Oh, lek ngene mini. Oh, lek ngene gede. Kayak mbake iki lho, mbake mau yang ngene karo Dik Niken. Lho. Ya? Awas aja ngene. Keleke tulung. Spesial perform Negara Angin. Kok bajumu kali ini kok sama? Matching kan aku wis punya inisiatif ngene lho karo sampean kan ketok kaya Mbak Manten karo Mas Manten umpamane digandengne kan dhewe wis kapelan ngono lho, Duk. Iya ta? Oh, ngono. Lah kudune piye? Aku nganggo apa? Nyapa gak gawe pink? Nyapa kok terus bingung iki? Ben Lho dikira sampean tuli ya. agemane kaya ngene Mas. Lah nyapa iso ngupil iki lho. Gatel. Iki ning kamera kono ya ketok lho, Ken. Lah sampean nguping ngene kalau Jari sapa gak ketok kan iki disoteng wong aku. ya aja ngono lho, Dek. Ya Allah Mas, gatel. Bapak Ibu ngaturaken sugeng tindak Mbak Niken panjenengan derek niki keluarga besar dari Kaliwungu Binangun lho kok mesti ngono kuwi ta ya. Aku gak lho kok gawe klambi iki neh. Ya nyapa? Lah iki wis ana Kan apa iso iki? dipikura. Bisa dipikura. Upil Niken Salindri. Oke, ngaturaken sugeng tindak untuk menderek pengiring temanten kagung dari kawasan Kaliwungu Binangun matur sembah nuwun mewakili saking panjenenganipun Bapak Sutik ugi Ibu Sulika ngaturaken sugeng tindak teriring ucapan jazakumullah khairan katsira. Semoga doa-doa dari panjenenganlah mengantarkan mempelai berdua. Apa? Iki lho benangmu dhewe lah kok. Masa alah. Laba-laba boleh iki lho benang klambimu dhewe iki lho padano. Ora enak iki lho masalah niken keget-get titok. Lah kok iki ngono. Lah karo tak kira mau laba-laba kecil. Apa ya enek? Lah kok aku dicangkut laba-laba jadi Spiderman piye? Lah kayak wedok Spider Woman ngono ya. Heeh. Lah iki lho kelet ning kene terus mau gendeng ning ndi ya pakai ngetutne. Lah wong dasare benang. Ya, agih matur sembah nuwun dua tembang spesialnya. Ben iki dipun wangsuli tembang malih napa mboten? Apa? Dipun wangsuli tembang malih napa mboten? Iya dong, mungkin Ya. permintaan dari ibu-ibu ada permintaan lagu apa? Anu ya kayak didangu Mas Napa, Manten ya. Pak? Napa, Pak? Kasunyatan. Eh, Terus liane apa? lintune napa, Mbak? Napa, Mbak? Lestari. Lestari. Kasunyatan Terus Lestari. terus apa nih Mas? Napa, Mbak? Bokong semok. Emang aku nyanyi kuwi. Bokong semok. Sing kono rumah tekoni. Nggih, Bu Bapak, Ibu, kersa Mbak Niken nyekarmu napa? Napa? Aku dudu raja ndok niki sama tamani iki lho, Ndek. Ya. Aku jujur aja piye? Sekedam nggih, Pak. Aku kelek nampani engko Mbak Niken ndok ndak kersa terus aku ya jumbo. Oh Mbak Afi sing nyanyi aku jujur aja. Wah. Iya, Oke, tampana Mas. ditampani ya. Iya. Iki matur sembah nuwun. Terima kasih, Mugi lancar Pak. rezekine ya. Mas sinten iki paring asma? Mas Junet. Ya. Mas Junget. Liane kuwi apa jajale wonge nyuwun apa? Lintune napa Mas Junet? Napa lintune napa Mas Junet? Dudu rajane Mas Didi Kempot niku nggih. Oh ya. Ya engko digoleki ya, Dek. Dikulik dulu. Pun monggo dipinangkane Kang Budi sak kersane panjenengan Mbak Niken Salindri Ya. bersama Mayangkara Musik Ambyar Niken Salindri. Yo. Bersama CM Musik. Nyanyi bareng-bareng ya, Bu ya. Tapi lo sampean lo gak ngerti lagu nih, lo lagu anyar. Nek caping gunung ngono ngerti paling yo. Ya. Ini tadi aku sudah menyanyikan lagu 7 Pira? lagu. Lah kok gelisman wis 7. Iya wis. Lagi telu iki, Dek. Beta tuh di bulan-bulan pempindo ngarai. Oh ngono ta? Iya. Oke. Ini ada permintaan dari mempelai berdua napa mboten?
lagu ingkang dipun kerso, lagu yang diinginkan dari Mbak Puja sama Mas Rio, agar Mbak Niken bisa menyanyikan satu persembahan. Selendang biru pamunutane. Leres Mas Puja, Mbak Puja ya, sama Mas Rio ya. Ada satu permintaan dari mempelai berdua untuk Adenda Niken Salindri. Oh, dek. Ya, apa lagunya? Iki pamundutane saking Mas Manten karo Mbak Manten Apa nyuwun kuwi? selendang biru iki dipinangkani apa ora ya? Oh, selendang biru. Apa diutus rene? Itu kesusahan apa enggak? Soalnya kan panggungnya tinggi. Mbak kan pakai panjang-panjang. Mbak Manten sama Mas Manten mau kesini tidak? Untuk memperkenalkan. Nah, Mau pripun? kesini? Biar sepanggung sama Mbak Niken, biar nyaman. Atau saya yang kesana? Ketak tadi. Gimana, sakit berada di panggung? Oh, untuk foto juga sama Mbak Niken. Oret, nanti ya dek ya. Engkau diusahakan ya. Oke, spesial di kesempatan kali ini bersama Mayangkara Musik. Sekali lagi kami sampaikan rasa syukur terima kasih kepada Sohibul Hajah, Bapak Sutik beserta Ibu Sulika. Lebih-lebih untuk masyarakat Sidodadi Tulungrejo yang mana di kesempatan malam hari ini menyaksikan ikrar suci dari Kak Puja dan juga Kak Rio untuk turut mengabadikan momen spesialnya hadir di tengah-tengah Anda semuanya. Mayangkara Music bersama Niken Salindri. Teruntuk masyarakat Sidodadi semoga selalu diberikan kesehatan, kelimpahan rizki, dipermudah segala urusannya. Yang hadir untuk masyarakat Sidodadi adalah hal-hal yang terbaik. Amin, amin ya rabbal alamin. Disampaikan terima kasih pula untuk Satuan Pengamanan Bapak TNI dan juga Polri yang mengemban tugas untuk memberikan rasa nyaman Mayangkara hadir di hadapan Anda semuanya. Banyak lagu yang belum kita sajikan di tengah-tengah Anda semuanya. Kali spesial permintaan dari teman-teman berdua ada selendang biru. Coba nanti kita sajikan yang terbaik untuk bisa hadir di hadapan Anda semuanya. Kembali kita rilis si cantik jelita darah mudanya Indonesia bersama Mayangkara ada Niken Salindri. Tepuk tangannya Iya, mana? maafkan aku ya, aku agak lupa. Dek, memori karena kan- manusia itu memang terbatas. 70% mengingat, 30%-nya selalu lupa. Iya toh? Apalagi kalau kita menjadi penyanyi itu sangat Karena dimaklumi. tertumpuk lagu-lagu baru. Apa meneh aku seorang belajar gending-gending anyar ya toh. Begitu ya. Ternyata update-nya campur sari juga banyak Oh sangat iya, ya. pikiranku ki pomo aku ki penyanyi ki nyabang lho Mas, ngerti ra? Sito ambiar, Sing sito sitok ambiar pop ya toh. Terus? Sing sitok iki gending-gending. langgam Jawa ngono kae. Ora terima langgam, jineman barang, Jineman. gong serempek barang. Terus padat piro ngono kae ya. Ya Allah memang luar biasa. Kak Puja sudah dipun pinangkani nggih. Terima kasih sayangnya. buat Mbak Puja dan juga Mas Rio. Ini satu kehormatan. Heeh. Yang tuning yo melu media lho Dik, selendang biru lho. Syum. Siapa? Apa kuwi? Syumi artinya apa ya? Aku kok ketinggalan. Aku kok ketinggalan. Apa ya cah aku lek jelas nih? Apa kuwi? Sium ki apa? Ayo. Syumi pancen ayu. Orang mungkin. Kayak paduan suara ning kuping. Oke, terima kasih selendang birunya sudah kita turuti untuk bisa menyajikan satu tumbang spesial permintaan dari mempelai berdua. Alhamdulillah, meskipun sedikit lupa mohon dimaklumi ya Kak Puja ya. Karena memang Mbak Niken banyak sangat lagu yang harus wajib dihafalkan ya. Kali ini Mbak Niken mau kasih berapa lagu lagi untuk tamu-tamu spesialnya. Mohon izin Bapak Ibu. Yo. Aduh, lah kok enek truk lewat. Itu truk dia matane nih kan. Ini adalah keluarga besar dari mempelai putra yang mau kundur. Rombongannya Ya memecah Allah, badai. eman dikanggapne Niken Salindri mulai saiki. Ngene iki malah biak penonton. Dosa. Masya Allah. Dosa. Ya, Ya. dijedan delok pawai karnaval elep iki ya, Dek. Enek elep piro ya kuwi? Katanya Siji, loro, tadi telu. pangombyongnya bertotalkan 100. Aduh, kadung wong-wong peye.
Oke, yang berada di belakang bisa agak maju ke depan. Oh iya. Oke. Bu. matur sembah nuwun. Yang berada di belakang bisa maju ke depan sini masih full. Masih full. Masih longgar. Masih longgar. Apa tadi? Iya, cacah iki gak jelas. Klaksonmu teko kene to, Bos. Kok mulai sih? Ya Allah. Agi ngaturaken sugeng tindak selamat jalan matur sembah nuwun. Semoga silaturahminya kembali Dan terulang keasik kembali kok. di lain kesempatan ya. Ya, Dek. Yo. Dipun pinangkani tembang Iki yang karo berikutnya. nyanyi. Apa? Yo, wong-wong malih iku gak iso Nggak iso aku. fokus ya. Hosa. Iya, gak iso nyawang aku malian ngesakne. Gak apa-apa. Sing nyawang ben sing arep sik. Asik. Aku kok sumuk ya ora Hosa. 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 Enake mangan sambel kecut. Aja. Sumuk, Mas. Piye tadi Niken iki ya? Yo. Ya Allah, aja. Terima kasih Niken Salindri. Wow, judulnya apa ini tadi Dek Niken? Judulnya Jauh Kau Ngising. Iki mesti ngono kuwi lho. Ndak mau jujur sama saya. Jauh Kau Pergi. Jauh kau pergi. Iya. Ini banyak sangat ini penonton yang sudah hafal lagu itu ya. Bahkan Alhamdulillah, bocil-bocil. itu kan lagu baru. Tapi ini dari timur ya, negara maksudnya Indonesia Iki Timur ya. lagu tekan dia Eropa kayak Mesti. Kau ceritakan pada bintang-bintang. Terima kasih bunga-bunga sosial yang sudah merapat untuk menyemarakan pesta di Iya, kesempatan malam hari ini. alhamdulillah. Semoga menjadikan keberkahan tersendiri Amin, untuk kita amin. dan juga keluarga besar dari Sohibul Ajah ya. Oke, amin. Yang jelas masih berlanjut untuk bisa menyajikan tembang-tembang yang epik bersama Dan- CM Musik. Dek mau loh Mas, dek mau kan elep-elep udah lewat terus Yeah. mobil-mobil udah lewat. Tapi ki penonton ini sangat antusiasnya tuh besar sekali. Meskipun mau enek mobil nih, wong-wong ndak pegel ngono loh Mas, hebat sekali ya orang-orang ini tetap duduk, Itu tetap manis, menandakan tetap menghargai. menonton. Tepuk tangan dong buat ibu-ibu semuanya. Terima kasih ya ibu-ibu ya sudah menemani Niken ya ibu-ibu ya. Iki jenenge tirakat Mas. Nah, kok iso Iya melekan sampai bengi. Oh anu, lek-lekane iki Oh, temanten lelekan. berdua. Wong lek melek sampai bengi iki begadang kuwi, ngarai loro gak ngarai rezekine akeh. Biasanya ki apa sing digayo kuwi muga-muga iso kelaksanan ngono lho Dik. Lek mlek bengi kan yo ngono kuwi. Amin, amin, Muga-muga iya. iki lek mirsani sepisane ndak Niken Salindri nang kene sapa ngerti sesuk lek mantu ya iso nanggap sampean ngono lho maksudnya ki ya ngono. Sayang kampret. Sayang kampret. Minta tolong ambilin tisu dong sayang. Alah alah. Aku era dijupukne karo sayang kampret iki no. Tolong dilapin dong. Alah alah. Jajal kaya ngopo ta kampret iki lek ngelapin Niken kaya apa? Heran aku kok iso-isone. Ayo. Pret. Kok kamu mengeluh Ngene lho. sih? Iki aja mok lapne ngene. Nah, terus? Lah ditutul-tutul ngene lho. No. Nih. Iya, jajal, Sama jajal. baper ngono to Pak Kampret Mas aku mbek aku. Sampe seneng karo aku ngono ya. Jadi, kalau rumah saku orang duwe romantis belas tak kampret ki ya. Aye. Kembali dihadirkan yang nanggap aku semua. ki no paling nyeneng nih lho Mas. Lah terus, kok Aku iso? iso sembarang kalir lagu. Apa iki Teko sing lagu terbaru? Jawa mau wis. Ah, ah. Ya toh. Terus lagu Indonesia Sudah, wis, lagu terus? Melayu wis. Urongi Wis. sing di Diciptakan seorang induk wi mau. Wis atlet mau lho. Karepe tok. Masya ngono aku iso ya. Terus Eh. lagu Cina aku iso. Sing piye? Lagu Thailand aku iso. langkap noy kuwi ta. Oke. Wok kuwi ta. Iso aku. Tapi sebelum nyanyi lagi, bagaimana kalau Mbak Manten sama Mas Manten kita suruh naik ke atas panggung? Nah, itu supaya tambah rame. Monggo Mbak Puja sama Mas Rio berkenan Ayah untuk ki bisa ngono. menemani barangkali beserta Bapak Tanggane Sutik dijupuk lagi kon rene. Ah. sekalian sama Sohibul Hajah Bapak Sutik ugi Ibu. Oh iya, Monggo Bapak katuran Sutik sekalian. Tindak panggung ini supaya meramaikan suasana Kru bahwasanya tolong pasang panggungnya lagi. ya gak apa-apa. Iki kru memang tugasnya ngono kuwi.
Yo mantene wedok nesu yo tabuhi jaranan yo. Ora le lho, Ora, mantene ora, wedok iki ora. berbahagia kok. Maksudnya iso lek tukaran nang nesu to. Ayo Mas, aku. paring ana support Mas yo. Aku lek nesu biasanya mbek Caca Iya. ditabuhi jaranan. Lek lah terus lekmu nesu ki lek ra diimbangi karo aku sing nesu ki ndak iso barengan lho Dik nesune iki. Kudune awakmu nesu aku ya nesu. Yo gak iso, jenenge nesu kok bareng yo. Gak enek sing ngalah no. Lah aku lek ngalah aku tertindas. Ya bene wong lanang kan kudu ngalah. Ya ra iso kaya ngono. Oke, nyun sewu Bapak Ibu, penjenengan paringi margi kagem Bapak Sutik beserta Ibu Selika dan juga kedua mempelai yang lagi berbahagia. Ini sembari memperkenalkan Mas Rio kepada masyarakat Sumberjadi, ya, Sidodadi, ya, bahwasanya ini adalah mantu dari Ya panjenengan. Allah, jan mantan lanang kok gak ganti belas buat ditamani ngono lho Mas. Masa jalan sama niki. Lah kok kowe Wah, jenis gak dadi nganten lho kok yo ora digandeng. Digandeng, mbak digandeng. aja marah-marah ngono kuwi to, Ken. Oh. Oke, ngapunten Bapak Lah iki Sutik. nyapa iki panitia iso melok munggah. Sok Ibul Hajah iki. Bapak Sutik. Oh, Bapak Kakak Sutik. kagungan Oh, damai. ngapunten Iya. ya Pak Sutik ya. Oh, kisinan. Iya kok anu jenenge gagah bagus perkosa. Ah iya, lah kok perkosa iki lho, perkosa. Perkasa. Lah kok perkosa barang. Oke, sampean dangu ya, Dik. Pak Sutik kula paringi mic. Selamat menempuh hidup baru Mas Rio dan juga Mbak Puji. Oh, Mbak Puja. Aku kulino ngapalne jane Mbak Puja iki aku pokoke kudu kelingan pujiani ngono tadi. Malih puji ngono. Oh, niki Nggih. Bu Sutik. Nggih, niki wujud baktine dumateng Mara Sepah niki. Nah. Ngoten. Ambek mara tuwane gati Nggih. karo bojone ra gati. Digandeng. Lagek mandan anyar kok gak gelem tulung-tulungan. Digandeng. Wis diomongi digandeng kok. Jenengan nggih ngoten, Mbak? Digandeng, Bu. Ayo Bu, engko timbang Ben ora- seneni karo niken. Beneran Gandeng jupuki ae, barang gandeng. kaler maksudnya. Lah terus aku ngene iki gandengan terus apa? Ya karo aku no. Ayo, ngene. Emak sampean mambu. Mambu apa? Mambu pengu. Lho pungu jajal wangine mambunen. Lho no. Bau harum Dik. Ih, modus. Ana minyak kayu putih tapi. Oke, sugeng dalu Pak Sutik, Bu Sutik. Wilujeng Selamat dalu, malam Mbak Mbak Puji, Mbak Puja. Mbak Puja dan juga Mas Rio. Ken engko lek tak kei repekan Bu lho. Iki lho. Ya, waca. Aku belajar untuk menghafal Kak. Dan tungakno Mbak Iya. Puji, Mbak Puja. Loh, toh? Iya toh. Kowe iki ngaton-ngatone Mbak Puja Kusumawati. Mbak Paling Puja asma. dan juga Mas Rio. Oke. Ya semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, berbahagia selalu. Pak Sutik bahagia selalu nggih Pak. Alhamdulillah. Panjenengan pripun rumaosipun sakbibare nanggap kula niku sampun puas napa dereng Pak? Alhamdulillah. Bombong rong rasaning ngati kula. Nggih. Keranten saged nimbali niken salindri saha kru nipun sedaya wonten ing Desa Tulungrejo mriki. Nggih. Sakmenika sampun puas napa dereng Pak? Walaupun tadi ada sedikit rodok gelo. Nyapa Pak? Sone tekone rodok awan. Nggih. Rodok lambat. Padahal kalih Bapak Soleh niku ampun dijanjeni, Pak Sutik benjing pagi sampun ready. Ngoten. Nggih. Ngapunten Bapak Soleh nggih. Memang perjalanan. Lah iki kan sone to Pak. Lek maksudnya nanggap nikene sampun puas napa dereng? Nggih, alhamdulillah. Merasa puas, sangat puas. Tulungan aku. Kok iki arep nyandi iki. Mulai. Arep nyandi iki. Mulai. Yo dilanjut Lah, kok ya sik. mbok tulungi Iki tenan, sik Pak. jam piro? Iki sik jam piro? Kecele. Kowe iki diprank karo Niken kok yo gelem merah. Lah kok ditulungi terus. Ken ngono kuwi tandane sing digodhawuh karo awakmu lho, Nduk. Jan sumpah aku makin sesayang itu sama kru-kruku. Karena dia itu meskipun tak prank gitu, dia itu panggah kayak manut ngono lo ngerti gak sih? Ken iki Ken. Nduk. sumpah, Ame
Habis pikir banget. Jujur janggal. Syum. Apa tak jadi kan mau ndak ngerti kalau di sebelah sini Pak Sutek wis puas lho Mas. ya tandane puas ki maksudnya ki ya Lho wis puas kan ya wis berarti jam kita sudah habis alhamdulillah. urung lho anggitmu ngene iki yang ngepaske waktu supaya Aku perjanjiannya merasa puas ki kalau pertunjukan ini nanti diselesaikan sesuai dengan kesepakatan. Ngoten nggih. Kesepakatannya Nggih. jam 9 pun mantun. Niki Oh, pun jam punjul. Jam 9 naik tadi berarti jam 12 selesai. Oh, kok jam Ngoten 9 nggih. main to, Pak? Loh, nggih, ngoten to niku wau. Alah ya Allah. Tak nggih ngoten to wau. Wow lo maine lo, kinten-kinten lo jam 7. Nah, jam 7 niku tasih Oke. wonten acara niku wau lho. Wonten dekorasi ngoten niku wau. Wah berarti temu manten Nggih, acara niki mau main manten. setengah songo. Nggih. Wis gampang lah Pak, sak enteke diselai Pak ya. kok bonusi to karepe piantar sakmene kae yo ngenteni badhe melekan Iya no, mulai anti rakat. oh ya dok nggih ngregengaken suasana Hah? ngayemke pamundutane Bapak Sutik mbok Pak pilih Sutik. kersa tetembangan Nah, menapa kuwi aku arep ngomong Nggih, ngono. ngapunten. Bilih tetembangan suwanten kula niki pripun nggih? Mboten pripun-pripun. Boten saged nembang kula saestu sang nembang. Dik niken mawon ingkang Lah jenengan niki nembang. mau praten beto nggih. dompet mboten Pak? Boten beto. Lha pripun niki? Alhamdulillah. Lah kok alhamdulillah? alhamdulillah kan nih kan Pak Sutik kan mboten ngasta to sing ngasta ibuke lho Loh iya. Terus sing beto busut. lho bendahara keluarga Iya. nggih pamundutan lagunipun ingkang dipun kersa menapa Pak Sutik Alah Oh, kok mesti. nuwun bokong Emah. semok. Emah. Nggih. kan nih kan rumangsaku kok Iya. sing romantis kok nggih sampun dipun pinangkani Pak Sutik Nyambol kok gandang tintekne iki ya sik to kan ngono iki ya diwet-wet nandani lek sik kersa mundhut lagu malih ngono Ah, kuwi iya mungkin dari Mbak Puja ada permintaan lagu apa? Iki mau kan Pak Sutek karo Busut Terus? sudah meminta lagu ngersake Bokong. lagu Bokong Semok. Jan bokonge Busutek. ini mbek persa kok Nyalahne bokonge Niken Salindri. ya wis sing ngono kuwi itu menandakan all out perform Heeh. jadi wis ora canggung intinya beliaunya lagi berbahagia beserta keluarga Alhamdulillah. tidak bisa diungkapkan dengan kata-kata isone meng joget tok Heeh. ngono kuwi satu kehormatan lho Dik Iya. dikancani karo Sokoy Belajah di atas panggung Jan gayeng tenan lho Bu. Kula nggih ikut seneng sekali Bu. Terima kasih nggih Bu. Kalau bukan karena jenengan-jenengan kula mboten saged teng mriki lho. Nggih, saestu. Paneng- Ini, hah? kok kudu nangis to we Ora ya? ora to Kene bahagia ditanggap kok timbangane nganggur kok. ayo nggih pamundutanipun Bu. saking Mbak Manten saha Sampai Mas Bu Manten Puja. menapa menika Pak Puja, minta lagu apa? Dipuja-puja. Sama niku lho piye to? Loh, lek panggah yela-yelan ki wong loro ki. ora apa-apa bektine putra teng tiang sepah ki ngono kuwi lho Dik bapake wae sing kersa ngersakaken tembang nomor kalih iku napa menika Pak Ya. Monggo. ndak iso berkata-kata iki Oh, oke. Kita kasih JLL. apa wi Hah? apa wi Ya kamu nggak perlu tahu, yang tahu hanya kru JLL. krune lho karo krune lho karo ya Iya, dalam. iki kadose kedahipun Bapak Yuk kita Sutik foto. oh foto dulu boleh Iya, monggo foto dulu. silakan Foto. Mas kameramen dari Mayangkara boleh dibantu untuk mengabadikan momen spesialnya. Iki anake sapa? Iki anake sapa? Anake tonggo. Ribon lagi mundur sekedhik Pak. Kan iku iso 0,5 to, Mas. Ora aku kok lek jungkel kene diguyu wong lho. Kan menek Iya 0,5. Allah. Iki wis 0,5 lho, Dik.
Iki lek teko kene iki lho. Aku samar lho, Dik. Wis gak apa-apa jungkul-jungkul titik kan rasane gak digigit semut kok. Nggih, amit sewu. Bapak amit sewu Bapak Ibu nggih. Niki anu keluarga berencana niki. 1 Bahagia. 2 3 cepret dipun wangsuli melih. Ayo. Senyum, Dik. 1 2 3 cekrek. Sak album pokoke nggih. 1 2 Dik, aja mentelengi aku, Dik, sampean. Kowe menteleng lho. Senyum cahayu senyum. Heeh. 1 2 3. Oh, nggih. Sampun 3. Oh, bertiga, Mas. Oh, bertiga aja. Bertiga dulu. Biasanya sing ketelu iki setan lho, Dok. Aku setane berarti. Aku gak ngomong lho ya. Heeh, nggih. Amit sewu. 1 2 cepret. Dipun langsung mulai. 1 2 cepret. Mas Rio Nggih. gak gelem ngrangkul aku ya. Ya ora mukrim. Heeh. Nggih, Lah, Mas gentosan Rio Bapak yo Sutik. ganteng ya. Oh, menika wayahipun nggih Bapak nggih. Nggih. Amit sewu. 1 2 cekrek. Nah, Kevin cekrekmu masuk iki, Bin. 1 2 cekrek. Heeh, jan cocok matur sembah nuwun. Nggih. Sudah. Kersa melih cekap. Bapak Sutik matur sembah nuwun sangat, Ibu matur sembah nuwun. Terima Nggih. kasih, Bu. Mbak Puja ugi Mas Mbak Rio Puja terima dan juga kasih. Mas Rio, Amit terima sewu niki kasih. HP-ne sinten mungkin kula balap Ha-ha. ulang lho iki. Ya Oke, Allah. aku tak istirahat dulu ya, Mas. Oke, Iki terima bene kasih. Mbak Afi dan juga Mbak Putri. Siap, matur suwun ya Mbak Niken ya. Juga disampaikan terima kasih matur suwun nuwun sangat untuk hadirnya Pak Nini, keluarga besar Bapak Sutik sekeluarga beserta Ibu yang mana di kesempatan malam hari ini kerso hadir untuk turut serta berdendang ria berbahagia bersama salah satu artis kebanggaannya Jawa Timur, ada Niken Salindri menggema bersama CM Music Entertainment. Sekali lagi mewakili kerabat kerja yang bertugas di kesempatan malam hari ini menyampaikan juga terima kasih matur sembah nuwun atas hadirnya Anda semuanya. Doa restu dari Bapak Ibu lah yang menghantarkan Mbak Puja Kusumawati dan juga Mas Rio Jeffrianto untuk meniti maligai rumah tangga yang baru menjadi keluarga yang berbahagia dunia akhirat. Kembali kita sajikan tebang-tebang yang epik bersama CM Music Entertainment untuk melengkapkan wajib kita hadir di hadapan Anda semuanya masyarakat Sidoarjo Tulungrejo.